cemplung segoro, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ono wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes, didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ono wali tertentu sing mau didusi itu ya itu hak beliau, masyhur ya, Ahmad Al Badawi itu. Dia ini wali isin nak didusi salam no, dadi isin dan wah, akhirnya masyhur, pe didusi tangi adus dhewe. Isin loh, misalnya wali terus, nah itu hak beliau, apa? Nah, jadi ulama tetap fatwa wajib itu, tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyuwun sewu, Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno ala millati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, "Parani bae, saiki lagi tawaf." Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukkan Abdul Muthalib itu ala millati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi, semuanya itu bagus. Nak faktane makhtunan maqthu'as surah saat terusnya biyadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotanahu jadduhu juga bagus. Karena kalau khotanahu jadduhu berarti Nabi Sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung jadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan nggak mungkin, wong Quran rong turun, wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min atsari millati Ibrahim. Jadi jelas ya, ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki ya. Nah, kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga kapundhut Nabi normal, meskipun sering perang, kapundhutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kapundhut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah, normal. Dari segi itu bagus kapundhut normal karena Nabi maksuman minal a'da'i wa wallahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kapundhut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaybar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didawuhi kalian niku dzira'u syatin wau, "Ya Rasulullah, la ta'kulni fa inni masmumah." Jenengan ampun dahar kula, kula niki masmumah. Jadi daging sing didahar itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan, "Mazalat aklatu Khaybar tuakiluni fal ana awanun inqitha'i akhbari." Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu gak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kapundhut normal yang fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilai Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu gak masalah. No? Jadi sing darani Nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Dimana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek. Ya bagus saja, bukti والله يعصمك من الناس. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya درجة من الفضائل. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik عند الله. Karena rutbah terbaik adalah الموت بالشهادة. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, "Demi Allah, saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh itu saya lebih percaya diri." Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu رتبة الشهادة. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liane mati, Nabi gak kapundhut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan والله يعصمك من الناس. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sing penting kabeh iku songko ilmu ya, kabeh iku songko ilmu. Ya kayak Nabi lah, Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbaturi umatnya sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong soleh ya dinggo ngamal wong akeh. Kowe darani Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا. Jelas ووجدك عائلا فأغنى, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan عائلا fakir, فأغنى kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakir itu. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fathu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas عائلا فأغنى. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh ku gak masalah. Kabeh ku fadhail apa? Kabeh ku fadhail. Paham gitu? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? ووجدك عائلا فأغنى, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. فأغنى kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh بالعلم, napa? بالعلم. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, "Wah, aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu." Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib, sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, kan? Seru. Ya ora oleh ngono ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula terusno. وظهر lan pertelo عند ولادته ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo خوارق pira-pira keanehan. Mulane diarani أمر خارق للعادات. خارق jamake napa? خوارق napa? Pakai sifat muntahal jumuk napa? خوارق. Mulane ora usah tanwin, apa خوارق pira-pira keanehan. وغرابيب lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami غريب maknane wong sing aneh. غيبية kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nak bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nak aneh itu cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nak ajaib itu bahasa Indonesia itu ribet. Wong cerdas kayak Habibie yo jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Jadi bahasa Indonesia itu ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Tapi tak gekno sebenarnya. Ya sebenarnya kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nak setuju engko bersawal agak. Apa? Sekolahan apa? Luar biasa. Wong mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya ana setuju tak gawe esuk. Wah, sawal karung karek nulis ya. Karek nulis. Ya, saya Indonesia jangan ngono ribet. Jadi wong wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Enggak sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. إرهاصا krono dasari. إرهاص maknanya dasari. مؤونة kepada seseorang yang calon nabi jenis إرهاص napa? إرهاص. إرهاصا karena dasari لنبوته maring kenabiane Kanjeng Nabi وإعلاما lan ngekeki ngerti بأنه lan satemene Kanjeng Nabi مختار الله iku wong sing dipilih Allah Taala ومجتباه lan pilihane Allah. فزيدت mongko den tambah ya apa السماء langit حفظا apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. ورد lan den tolak عنها saking sama apa المردة pira-pira jin sing tukang nyuri Loh Mahfud. مردة jamae مارد nggih. Jadi bahasa Arab كافر كفر napa sebagian jamak apa كافر كفر فاجر فجر berarti مارد مردة kados أولئك هم الكفرة الفجرة. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah فعلة napa? فعلة كافر كفر فاجر فجر berarti مارد مردة. ورد lan den tolak عنها sanging sama apa المردة setan-setan sing kang nyolong napa informasi Loh Mahfud وذوو النفوس lan pira-pira nafsu الشيطانية kang basa setan. Kados cerita kula wingi, sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. ورجمت ورجمت lan balang ورجمت lan balang nggih ورجمت nggih ورجمت lan balang apa النجوم pira-pira lintang النيرات kang padang balang كل رجيم ing saben-saben setan sing dilaknati في حال مرقاه ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenapa kok setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah, itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medeni kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Jadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku set apa jin atau setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error, uteke iku rada error. Buktine manggone ning pring, wong ora pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas, dadi kowe error. Milah kok pring, ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rin. Nah, setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milih ning hotel, ijek milih. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajar ya. Mergo wis error, uteke yo to. Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah, bareng di pring lagi sing manggon para pring wali. Ya, tadi gerduwo itu jadi sebagian ulama ya apa? Iku jin atau setan sing wis diantem apa? Lintang, terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obate, terus error. Akhirnya golek nggone kok keliru, apa? Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. وتدلت lan dadi marek إليه maring Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم apa الأنجوم pira-pira lintang الزهرية kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Mergo mentarhib ikut mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi ku وتدلت إليه apa الأنجوم الزهرية apa وتدلت إليه الأنجوم الزهرية. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat be Kanjeng Nabi. واستنارت lan dadi padang بنورها kelawan cahayane zuhriyah apa وهاد الحرم apa tanah lekukane haram. وهاد itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa وهاد. Jadi sangka kata wahdah jamae napa وهاد. ورباه lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. وخرج lan metu معه sertane Nabi apa نور apa cahaya. وخرج lan metu معه sertane Nabi apa نور cahaya. أضاءت kang dadi padang له krana are nur apa قصور الشام pira-pira gedunge kota Syam القيصرية kang bangsa Kaisar. فرآها mongko ningali ها ing قصور الشام sapa من wong. Sing من mang ببطاح مكة kang iku ing dalam kota Mekah داره utawi omahe wong ومخناه lan nggon manggone wong. Maknae nggon semuge wong, maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah itu perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padangnya. Iku jenenge apa? فرآها من. Bi bitahi Makkata daruhu wa mabna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al anjumuz zuhriyah. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang nggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? Faro'aha man bi bitahi Makkata daruhu wa makhna. Wan soda'alan dadi hancur opo al iwanu, opo iwan gedung fil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rofa kang ngangkat sapa Anusarwana Anusarwan samkau ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa Anusarwan hu ing iwan, dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihannya Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran, baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasaqata lan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihauli ma krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa wa kusira mulku Kisra li haulima asobahu wa arah. Wa khomatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisia ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padangi wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia, Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, nggak pernah mati. Api abadi nggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Ya iku mati ini iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin nironul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa ilang itu, ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Kan ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa ana li zamani ayyan jalia anhu. Sudah wis maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Wong maknane ngene wa ana lan wis manjing. Li zamani kedua zaman apa ayan jalia yang to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman asih mana nih ruwet kan maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering kerontang, yang sudah haus ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe wa ana ayan jalia apa wa ana li zamani ayan jalia anhu sodahu. Nah di mana nih ngono kan ruwet. Square pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya kaya ning kene iki api mati di Persia, kan bingung lah mati kena opo kan. Pokoke ngono carane nerangno, pokoke anut aku wae. Sampeyan sepotongan-potongan reso mikir anut wis ora usah mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Ora usah diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono aku wah api mati, tapi nek api jeneng entek to. Malah ribet. Ora ngono, iki api abadi tuh, api apa? Api abadi, mulane disembah mergo api abadi, ora butuh LPG, bosok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno. Aduh, ribet nerangno iki ribet. Napa ribet tuh kan nerangno. Mana pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghadat lan dadi sat ya entek iku sat. Apa bukhairatu sawah, segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano, ning gone ya danau utawa apa, sok bangsa ngono niku lah, danau utawa apa, wis pokoke bakhar iku segara, nak bukhaira iku segara kecil ya, kira-kira aliran kecil utawa napa danau. Wa kanat baina Hamadana antarane kota Hamadan, wa Qum lan antarane Khum, minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing ajam. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci, napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama, napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said Barzanji ngendikan minal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia wis di peradaban. Mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Ya, paham ya? Jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku Majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno wong pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said Barzanji iku ajam. Mulane Arab Irak jenenge Arab Muwallad, napa? Arab Muwallad mergo dijajah Islam atau dikuasai Islam zaman Umar, terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nak wong saiki kan darani Irak, Iran, nak darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ono, mulane nak Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng yang muni hunalika az-zalazil, muanane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, rungokno ya napa? Nah, ndelok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, rungokno ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Rungokno ya, Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan saya Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas bi, ya bni al Kufah la tafihi, anakku, Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Said Husain ngendikan hadza karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Terus walhasil terus ada berapa jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoknya urip ngono kok. Wis malah penak no. Wis penting sujud ning Pangeran, wis pokoke nyaman wis mbek Pangeran wis. Kere yo do rokokan sewante. Dan jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat ya sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetep gosip, sing bapak ya tetep rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwapet ribet ya karuan masyarakat Indonesia. Wah, wah. Pusing. Mulane kalau mikir Indonesia ini serugi, serugi. Ribet dipikir yo ora ora ya santai. Ribet-ribet. Wis ono penyakit yo ora wedi, ono apa ya. Ya piye wis. Wis piye wis mati rasa. Ya contoh gampang rokok. Gambare rokok ra wis dikoi rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang seru nih, oh. Iku wis ora ngefek. Jute sing ora rokok kok mati ngono tok. Malah adu dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutohar malah parah meneh. Saya ini rokok, Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok, Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng sama majelis iku. Saya ini rokok, Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani, dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh beb, rumangsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh. Lah tenang kan, kemarin kan delok TV sinetron kan yo baik-baik saja. Tapi sekali kita delok berita, sing kena sakmene positif, sakmene sing muatek, sakmene aduh. Yo ono ilmu ngene. Kayak gue dong, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ah, seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Seribet-ribet Indonesia ku ribet, terangno angel. Padahal rokok koyo gambare seru, wong bolong apa? Tenggorokan. Wis tulisane jek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Soal dari wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Emang sing Indonesia ku ribet, nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kok wong Palestina wong Indonesia, wong Palestina ku bedina ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takoki kenapa Anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati ning omah ya. Wis santai. Kalau kan ada teng Palestina, wong iso santai. Kalau badhe teng Masjid Aqsa iku wonten tembak-tembakan ya santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan ya jalan ya santai. Ini biasa aja. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulino Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Dan jadi eling-eling ya, jadi Hamazan, Qom, Irak, kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab Muwalladin, apa? Arab Muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Jadi wong pancen Arab ya Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer, ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab ya Arab jat kang deres. Apa ya nabi uhadi kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter, saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlenter apa wadi samawah, apa wadi samawah wa ya mafazatun iku apa mafazah apa belantara fi falatin ing dalem napa Sahara wabariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi rak apa gemah ripah jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air, sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah ta? Sawah mesti. Yo, gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang? Hah? Ono sawah kok aneh. Ah, iku ono sing sawah jeng. Mosok kabeh ono mime yo. Eh? Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak usah. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedurunge iki apa maun banyu yang kau kang iso ngilangi apa mak lidzam'ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya itu yang dulu nggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing apa kehausan pun. Wa kana lan ana apa maulidu lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irosi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal, yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoknya sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya, dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sakniki dados napa? Maktabah nggih, dados perpustakaan. Lan lahirnya Nabi wal baladi lan ing dalam negara alladzi kang la yu'dhadu kang ora den kethok apa syajaruhu wite balad wala yuhtala lan ora iso den cabut apa khulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanah tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ya, ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi Pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ketika Pangeran, kowe nak umroh atau haji ku la yabluwannakumullah bisyai'im minas shaidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum, yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur itu mesti ngidak doro. Wong doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku Pangeran wis la yabluwannakumullah bisyai'im minas shaidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok emas juga. Akhirnya wong udah nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekek mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang ya lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andekan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Wes luar biasa. Nah, itu, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Wakhtulifa lan den sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam Barzanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, enggak. Makanya jari Imam Barzanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Ya itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Nah, itu pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi ora usah risau, misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya wakhtulifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju, sing menonjol atau sing unju iku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit, kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnin ya, dekat. Mendekati fajare dina Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal, iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal, min amil fil, saking tahun gajah, alladzi kang sodda kang ngalang-alangi hu ing fil wadhara apa iya ning wadhara. Nah, gantian gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه، فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذو النفوس الشيطانية، ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه، وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية، واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه، وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية، فراها من ببطاح مكة داره ومغناه، وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشروان سنكه وسواه، وسقط 14 من شرفاته العلوية، وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه، وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا، وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وقم من البلاد العجمية، وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه، وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمن لها، وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعضد شجره ولا يحلى خلاه. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية، والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini nggih ngajine ditutup kalian nadzuman inggila napa surtu. Mulai hari ini sampai Ramadan napa sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknanya nggih dan paling gak bisa angen-angen paham bu ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu nggak pati meyakinkan. Oh, singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus saat itu Sayyid tadi, Sayyid yang alim ini kemudian nantang, coro Jawa nantang. Wis pokoknya poro habaib nak ora percaya aku, ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Medina, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usuli. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsuz dzat, apa? Karena ada bat asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait, nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru Nabi. Tanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, qulu roja'na bikulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wastama al far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu mbah. Mbah ya, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bat'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya. Tapi kalau far'u min haitsus sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknani iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa raja'tum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi, he makhluk paling utama. Ma naqulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab, qulu, ngucap sira kabeh, raja'na bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama'a lan dadi kumpul apa al far'u cabang wal usulu lan asal usul. Laulaka umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi, he dzat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Ma thoba mengko ora nyaman apa aishi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ane kula suwun kangkang kudu seneng. Onone Nabi wis ndadekno thoba aishi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane kangkang bengak-bengok tak baros, piye-piye iku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe di nikmat dhuwit iku nikmat sepele, di nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi, ini ku wujudun Nabi. Mulane laulaka ya zinatal wujudi ma thoba aishi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala tarannamtu lan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Mergo syarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kowe wani di syuting mbek Allah, video ini buat disetel mau rokok, bakal kebun, wis sini wong. Bar iku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting sholat, sujud nangis kan keren toh. Ya tadi urip yo bayangno kowe misale somben ning akhirat, iku kan kelakuan ning dunya kan di. Tapi ra wis apa sewarungan tok bluwador ngisor kipas angin. Lah ini Allah Subhanahu wa taala. Wala tarannamtu lan ora rengeng-rengeng ingsun, ora tarannum agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujud. Di mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to ora? Ra kelambinan bunga-bunga join rokok, rokok sih. Rokok sitok digowo wong loro. Lha wong rokok iku balu setan kok joinan. Lah jare balik lah ya ya setan kok gowo. Isin to ora? Mau ngono tok kenangane. Ambek misa-misa kan yo lucu tuh kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kontong kowe melayu, apa nek nganti tiba-tiba. Mau macam, Mbak. Kena apa tiba kesusu sholat Gusti Allah kan keren. Mbak merpol sithik-sithik no, Mas. Ya paham ya, kenangan terbaik kita ketemu Pangeran. Ya jangan, pokoknya mulai hari ini Pak kula badhe ngaji ditutup napa ingkilan napa, karena niku wonten dawuh Nabi napa qulu raja'na khairin. Dados kula bersaksi betul yang dinadzumkan Habib Syekh. Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menadzumkan sebagian makalah-makalah itu dari Sayyid Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados apa fadu'a iwabtihali dalilun li fiftiqari ana abdun soro fakhri dimna fakhri waftiqari itu nadzumane Sayyid Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib saya yang populer, no, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali sing pun kapun, paham ya? Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kapun yang min bainihim itu Sayyid Abdullah Al-Haddad. Terus mengenai termasuk naduman-naduman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinadumkan Habib saya itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kapundhut. Terus itu makalah-makalah mutiara nggih mun moga diwaca inggila sirna. Salli.